Menungsa ratantenan kowe jebul ratu Gustiku Dewi Dia Ayu Wara Drupadi ilang saka negara Ngamarta iki saka pokal gawe mukala sreng. Lho, kowe sapa? Aku abdine. Ora mbaleke Wara Drupadi tak untapke nyawamu. Kowe diapurmu ing kaya ngono arep mateni karo aku arep pateni nganggo apa iki? Tampanono kalung robyong. Kati karunaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat maja long-long lalu mangulati bekti kula kunjuk Ndara ya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Semar ndak tampa. Ndara bekti kula Ndara Janaka ya Nala Garing ndak tampa. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Garing ndak tampa. Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula ya Petruk ndak tampa. Ndara bekti kula ya Bagong ndak tampa ya Bagong ndak tampa. Enten apa, Gus? Sumengka tindakipun sajaipun wonten wigatos Kakang Semar. Kula marga saiki aku pengin takon karo Kakang Badranaya. Lah kok ujug-ujug sampeyan nyuwun priksa dhateng abdipun Semar. Apan kudu kaya mengkono lakone. Nggih, mang takon apa? Nek iso ajeng kula langsuli. Kakang Semar, dalem. Apa Kakang Semar tresna karo Pandhawa? Lah kok ngoten pitakonan sampeyan? Nek boten tresna kalih Pandhawa, boten kaya ngoten lakone Semar. Sikil kula nggih sirah-sirah kula nggih sikil. Niku pengajaping ati kula mung kepengin gawe mulyaning kepunden kula Pandhawa. Enten apa to Gus kok sampeyan pitakonane kok kaya ngoten? Ngerti yo. Yen to pancen Kakang Semar tresna kelawan para Pandhawa. Mestine Kakang Semar ora kepengin yen to Pandhawa iki mengko godhang. Tegese Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi lunga saka negara Ngamarta mbuh menyang endi lenggahe. Ndadekake sungkawaning Kakang Prabu Puntadewa. Tumuli Janaka lan Werkudara kinen ngupaya. Jebul tinemune dina samengko ana syarat sranane yen to Kakang Mbok Wara Drupadi kudu kondur marang negara Ngamarta. Syarate napa? Yen aku matur kelawan Kakang Semar Kakang Semar ora duka. Nek pancen syarat srana niku ngembet karo Semar, awit napa syarate mangkula aturi paring pangandikan. Kula mboten badhe wegah tumandang karya waton dados sarana kunduripun ingkang Mbakyu Dewi Wara Drupadi. Kakang Semar. Syarate tan oleh kejaba mung kowe kudu masrahake marang anakmu Bagong. Dipasrahke pripun? Dipasrahke marang Janaka. Nek pun kula pasrahke Bagong bakal tak anggo tumbal. Bagong ajeng nggih gombal. Tuwa budhek. Dibur kupinge ya, Truk. Kuping kok dibur ora. Amen cetha wae edan ora. Bagong arep nggo tumbal, Pak. Nggo tumbal tegese dipateni ngono lho, Pun. Ya pancen mengkono Kakang Semar. Mangke riyen. Niku sing dawuh kaya ngoten sinten? Sing dawuh ya kuwi bapa Mremban Durna. Ya sing dawuh Durna bapakku. Den. Nuwun sewu bareng sampean ngendika kaya ngoten ati kula kok kaget. Kula kok miris sampean kok bola-bali percaya karo Begawan Durna to. Cobi kula tak nyuwun priksa. Sing dipercaya niku napane? Anak kula Bagong ora ana gandeng senenge karo Ndara Ayu Wara Drupadi lah kok malah saniki ajeng didadekke tumbal. Niki terus lara-larae pripun? Sampeyan kok percaya banget karo Begawan Durna?
Aku nganti anak kula sing melu momong sampeyan wis cilik nganti gerang kaya ngoten. Sampeyan ajeng mentala dadekke korban. Kula mboten entuk, kula ora mathuk. Yen Kakang Semar ora entuk tegese Kakang Semar ora tresna kaliyan para Pandhawa. Kula tresna. Ning aja kok kulawarga kula dienggo korban. Wose tak jaluk entuk ora entuk tak jaluk. Dipol. Wenehno bangane anakmu tak rudha paripeksa. Ampun kaya ngoten lho, Den. Niki anak kula lho, niki batur sampeyan. Tinimbangane aku kelangan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa luwung kelangan Bagong. Kakang Semar sesuk iso golek putra meneh diangkat minangka dadi ganeping Panakawan. Piye iki? Nolo gareng piye? Pedro, impene Bagong kok numusi, Tru. Gong piye, Gong? Nang apa iki? Ana rembug dirembug. Ana perkara diperkara. Kowe ra krungu apa piye, Wer Duwer? Ndara Janaka rene, Gong. Wis ngerti. Arep ngapa? Ndara Janaka golek tumbal. Nggon aku akeh. Suwekan sarung. Urak gombal, Wer. Tumbal supaya Ndarawara Drupadi iso timbul ning negara Ngamarta. Mongko sing diangkat tumbale kowe, Gong. Lho. Aku? Nek kowe arep duwe atur matur Ndara Janaka dhewe. Sik, Pak, iki kok perkarane kok kaya ngene iki piye iki? Ampun ngawuh gawar ngawur sampeyan. Kula ora ana sambung rapete karo tindake Ndarawara Drupadi kok ngerti-ngerti arep dipateni. Sampeyan niku duwe ati napa mboten? Sampeyan niku satriya lho, Gus. Kula derekke seprika-sepriki sampeyan nek tapa teng alas 3 sasi, 4 sasi. Kula ora tau mulih teng omah mbelani karo sampeyan kok bareng saniki sampeyan arep tega kalih kula. Terus nuwun sewu. Batin sampeyan niku rasa kamanungsan sampeyan teng pundi? Rasa kokian gunom tanpa guna. Wose kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem aja klakon dosa tak rudha paripeksa. Bagong. Kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem tak dadekke tak idak nang kene mati nang kene. Mlayu le, mlayu mlayu Bagong. Piye, Pak? Aku dhewe ora ngerti. Bagong mlayu dioyak Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Monggo satriya-satriya kae nek urung kelakon penjangkane ora bakal mandeg. Terus ngabarana bojone Bagong. RT RW dukuh dikabari nek Bagong mati wis urip kok to patekke kae engko ora urung kecekel ya Tong. Dhewe kelangan adi. Pak sampean ampun mendel mawon. Kuarsuwaning negara Ngamarta lelakon iki arep tanjihke karo Sinuwun Puntadewa. Copot kabeh sandang aku. Mengkari kathok training kaya ngene. Waduh, jan impen kaya ana nyatane to ya. Aku kok dadak ngimpi dadi mantan barang iki kepiye to ya. Oh, alah Mir. Oh, alah Reng, kok ora nyono-nyono mau tetembangan kepenak-kepenak kok saiki kowe kudu pisah kambek Mami. Oh, alah Tru. Sayonara ya, Tru. Sampai berjumpa pula. Wis mlekoso uripku. Yen ora mlayu ndelik,
Monggo Ndara Werkudara jangkae semana ambane rata. Apa jenenge iki? Nek rata banter kereku mlayu ngrekoso uripku tenan. Jroning mlayu kok pikir aku kok dadi bingung ta iki aku arep nendi arep ngenger karo sapa wis ora ndesa anak ora ndek sedulur ora duwe kanca wah wis repot tenan uripku iki mongko Ndara Janaka isih ngoyak terus kaya ngono kae ya minta gawe bingung aku mlebu grumbul jebol kono isih do tingak-tinguk goleki telapakan kakiku ngene goleki karo aku wis. Oh alah dewa. Kok dadi kados mekaten lampane ingkang kedah kula sandhang dewa. Panjenengan mentala dhateng jasad kula. Oh kelingan anakku sing cilik. Oh alah ora bakal ketemu karo aku meneh kowe le. Nah ya wis mending mengko ya nakale ra jamak-jamak. Nangane njukuki dite bapak. Wis anak kok kaya arep dadi maling. Nek ora tak tinggal wis malah repot uripku wis tak golek dalaning pati wae aku. Tekan segara kono tulisane Indrayanti ke timur Kukup ke timur meneh Pantai Siyung wah wis kelingan ra kebayar malah rekoso dadi kelingan jaman sing ora-ora wis jan wis wis iki nek ora nyemplung mumpung iki nang dhuwur tebing aku nyemplung blung sirahku ketampan karang terus modar wis mati ning ora dipateni bendaraku wis semen ning nek ngisor ki ora ana karange nyemplung set ombake suda nyut entuk watu ning daratan cuwok mongko ora mati ming gagar otak ketrap-ketrip parani Ndara Janaka terus dilinggis ndasku nung wah lara tenan yakin mbok sumpah nek aku nyemplung laut mongko ora ketaman karang laut ki iwake gedhe-gedhe. Iwak cocot, iwak cucut. Wah, anggere ketemu Kartomarma wis cilaka malah dibiti amblek dadaku. Ana lho iwak Kartomarma iki padake. Enak e kuwi. Sing sapa iki? Ya nek ketemu iwak hiu langsung dimplok. Nek men ketemu iwak cilik-cilik kuwi lho. Iwak cilik-cilik seneng mangan daging. Ha ya wis. Men dikrikiti mboko sithik kae. Wah, wis. Mongko gek nyemplung laut kolorku kendho. Kathoke mlotrok dhewe wis. Bawah laut nyom. Dikira cacing. Cacing hibrida. Cokot gemel. Ya nek pedhot. Nek ming ting sliwir. Apa ora lara banget. Wah, wis cilaka tenan. Cacing kok nggawa umpan loro.
dicokot meneh karo iwak. Ya nek mung dicokot, nek mung digriseni. Monggo iwak senengane mangan lumut. Nek mung di ngono, wah rasane tekan. Asli tenan aku dikukure penak. Pemene di jan wis temonjo tenan. Kina ora nyemplung segara selak kecekel ndara Janaka aku mah gamblek wae. Wis ya Yem. Sarsiem. Aku tresna karo kowe sayang. Titip anak-anak ya. Aku wis ora ana nggon dinggo urip. Aku arep nyemplung segara. Wis ngono ya. Aku njaluk pamit. Ngandel ora. Ngisor pas nggo liwat kapal. Lah ketampan kapal malah. Balik kene ro nelayane. Janji loko tenan. Ngenteni le nganu ah. Le apa le banjir. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung ah. Wis, Mir. Truk. Rang. Aku nganti lali karo kakang-kakangku dhewe. Apa arep mati iki apa ya? Karo sapa-sapa kok lali jan. Ya wis, tak nyemplung telenging samudra laya. Iwak sing gedhe mara. Aku untalen wak, gendang modar ora urip ngene iki terus. Wah! Entuk-entukane nek wong seneng adus ning kali iki ngene iki. Ternyata aku ya iso renang. Iso enggak dadi sirahku ora klelep. Ya menek pas ana ombak iso ngombe. Ora apa-apa. Ora masalah. Kari ngenteni iwake saka ngisor aku disedot ngono. Mesti terus kelek nang wetenge iwak aku. Saya jero wisan iki. Wis ben, ngeneng saya tengah rak iwake saya gedhe. Nek nyerot aku rak langsung kelek. Ngandel ora? Wis mulai ana sing ngrikiti ta. Iki ora sembrono iki ah. Ayo. Keriye. Ora dimplok mung diombak sambut. Iki mesti wak sapu-sapu iki. Sing cangkeme cemipok kae. Ayo minggir. Ayo. Wajar. Wah, ya dikrikiti sing cilik-cilik sik ora masalah wis, Ben. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Aku kok mentas dhewe. Sapa iki sing nulungi aku ya? Engko gek Ndara Janaka. Ndara Janaka melu nyemplung nulungi aku mung arep dipateni ning daratan. Wis. Ora urip kok ketoyong-toyong. Perkencang waru doyong pak pong kali codhe sapa sing gawe Agong lho ki sapa iki kok gawa kentrongan bareng pak tong Bagong noleh cah edan weh Bambang dengkulmu kuwi sapa ya rupane kaya Bambang ya. Kowe sing nulungi aku. Lho.
Kita kok ora bosok karo panjenengan ulun. Bagong, ngerti ya? Ulun ki dewa. Aduh, Pukulun. Sembah mangabekti kula konjuk Pukulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun, pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendhanan ing kasantosan. Pukulun. Mboten nginten bilih paduka Pukulun Sang Hyang Brahma. Hus. Ngawur kita. Kita ki jane ngerti dewa apa ora to? Ngertos Pukulun. Orang-orang wong bapak kula niki nggih dewa, dadine kula nggih apal kalih dewa. Ulun sapa? Bathara Yamadipati. Ngawur. Salah. Bathara Wisnu. Hus. Dudu. Bathara Guru. Utu. Bathara murid. Utu. Kok Bathara murid barang ana guru ana murid. Bathara sinten nggih? Kaneka Putra. Wah. Toko buku tulis. Lho. Toko buku tulis piye, Rat? Kaneka Putra, Pukulun Rada. Iya. Wah, padha arjo kita. Wus. Malah niroke ora. Bagong ulun nyuwun prisa. Bagong ulun takon lan jeneng kita. Takono. Apa kita arep mati? Pun entek baterene. Wis abang 20%. Mula kudu mati aja. Kita nek mati ora prayoga. Kita kuwi ora kena mati. Lah, sebabe napa kula mboten nyang mati kok nyatane kula nek urip ya mengarep dipateni karo Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Padahal kula ora ngerti luput kula napa, kleru kula napa, kok dipateni. Ayo. Ngerti ora? Bekakan Kusike kita iki ora ngawur to, karo dewa kok sak karepe dhewe ora. Ulun tumedhak ning Madyapada iki bakal tetulung lan jeneng kita. Terus carane kita aja mati, ning kita mukti ya. Wong arep mati kok malah kon mukti, dewa iki sak ciptane dadi sak sedyane ana. Kita mukti ya. Carane kita mlaku bener ngulon parane kono. Mengko kita bakal ketemu Nalendra, arane Prabu Kalasreng. Nalendra kuwi engko matenana. Sawise kita mateni Nalendra kuwi engko negarane agemen. Kowe dadi ratu ning negara kono. Serius? Lho, tenan. Wah, tenan Pukulun. Amane ku cendhik ning dayane top tenan Pukulun. Wah, sembah nuwun, matur sembah nuwun. Matur nuwun, mugi-mugi Pukulun pikantuk yuswa ingkang panjang. Ya. Kita ulun paringi pusaka. Ya kuwi wujude kalung. Kang aran kalung Robyong Kencana. Pusaka iki mengko tuthukna Prabu Kalasreng. Oh nggih. Nek wis tak tuthuke Prabu Kalasreng mati, sandangane agemen kowe dadi ratu ning Giri Kadasar. Oh nggih. Pun ngoten mawon Pukulun, kita ampanana nggih. Oh nggih, ngetaken dawuh. Waduh, kaya panah. Kalung Robyong Kencana. Sendika ngetaken dawuh. Sampun nyuwun pamit Pukulun. Ya sing ati-ati. Sur titing ati-ati duga larak ngandel ora. Ngrangkul ngepuk-puk bul nyopet cah kae. Agong. Wonten Jawa Pukulun. Dompet tulun baleke. Kowe konangan wae ana isine STNK barang. Napa dewa niku numpak kendaraan? Lho, aja tok sepeleke. Dewa kuwi nitih kendaraan. Kene baleke. Oh alah, kaya konangan ngepuk-puk kok nggon sak ora. Sembrana ora. Pun kula delok e wau. Iya. Saman kok nyimpen fotone bojo kula. Sing kandha sapa ora wae? Ayo. Ajar nang kene. Ora ngawur iki. Garwa ulun nek wadake. Wah, persis bojo kula e. Berarti garwane Pukulun Trada niku nggih elek. Ayo, Ben. Sing penting tresna kok. Matane wurdek, Ben. Ben sakarmu karo.
Andeng-andeng kok nang ngisor mata wis ora apal pantun babab. Ben ya ben arep apa-apa ben. Wis kana mangkat ulun kondur makayangan ngatos atur pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pukulun Bathara Antarata. Ya, muga-muga kasembatan panjangka kita ya. Mikunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing sapa iki ana wong kok nganggo training tok atlet SEA Games 2019 cabang olahraga sekak kok nganggo training. Ndupang nganggo jaranku ya wae. Lho. Sapa wae? Prabu Kala Sereng. Iki menungsane. Lho, kowe sapa? Takon karo aku. Putraning Pukulun Bathara Antarata. Ben ra ana wonge kok. Aku Sang Hyang Bagong. Sang Hyang Bagong. Apa kowe dewa? Dewa gedhe tur dawa. Aja ngawu gawar ngawur. Sapa kowe? Kala Sereng. Ngapa kowe trutusan tekan kene? Golek sendang bakal tak nggo siram jamas nggonku klakon dhaup karo Dewara Drupadi. Iki malinge keparat. Strayali binatang September, Oktober, November. Menungsa ratatanan kowe jebul ratu Gustiku Dewi Dia Ayu Wara Drupadi ilang saka negara Ngamarta iki saka pokal gawemu Kala Sereng. Lho, kowe sapa? Aku abdine. Ora mbaleke Wara Drupadi tak untapke nyawamu. Kowe diapurmu ing kaya ngono arep mateni karo aku arep pateni nganggo apa iki? Tambanono kalung robyong. Pancen omongane Pukulun Bathara Antarata iki pancen nyata. Pusaka tak tucoke Prabu Kala Sereng modar. Sandangane mau welinge kon nganggo. Oke. Kareng gaya. Aku begitu metu nganggo sandangan ratu. Pate piye pawartaane. Apa wae arep ketobrakan. Tanggo sik. Wah, kok pas iso pas. Dian nang. Prabu sapa ya? Kala Sereng. Medal Jawi. Kumricik suarane.
Wis. Oh, mengke aku. Wah. Ora sembrono karo le waduh le aba. Kemricik bareng joget ki ya aba tenan jan. Dianen. Ayo iki Prabu Kalasreng. Aku ya arep nganggo jeneng Prabu Patokol Bawarsari. Patokol Bawarsari. Awas, aja kualik. Aja bisa-bisa nyebut Prabu Kepakon anu Patokol Bawarsari. Ndi Giri Kadasar. Ajujuke nggone sapa sing meparangi karepe Prabu Kalasreng? Rawe kembang rawe. Dang dung. Jan tenan. Kowe nawar nekat tenan kok bengi iki. Luweh terserah. Sapa sing meparangi karep aku sanane Giri Kadasar rawe rantas malang bakal tak putung legane atiku. Lho sapa iki? Nganggo sandangan ratu, wonge cendhek kepalang. Lek nomoripanmu gatena gobokmu, aku sing bisa mateni Prabu Kalasreng. Mula sandangane Prabu Kalasreng tak agem. Aku Prabu Kalasreng sing bakal lenggah dampar ke Prabu ning negara Giri Kadasar. Kowe sapa? Pate Sengkuni dudu. Pate Rumeksa Praja. Negarane Prabu Kalasreng tak wenehke apa ora? Ora bakal tak wenehke tendiang nganggo sepatu. Letuku nang Lazada. Hai. Nalendra ampuh. Kome mungsuh pate kaya ngono. Kapok ora kowe? Inggih, kapok sinuwun. Kula nyuwun gesang tak nehi urip ning negara Giri Kadasar aku sing ngagem. Kula semanggaken mlebu kedaton. Pate. Waduh. Pate goblok. Nek ratune mlebu keraton ki melu. Inggih sinuwun inggih. Goblok. Inggih nyuwun pangapunten sinuwun. Ora ngerti aturan kowe. Udus kowe. Inggih nyuwun pangapunten. Prabu Patokol Bawarsari si tangan besi ya padahal. Iya parengipun kados pundi. Iki sapa iki? Kok ana Elsi nang kene. Ngan menika ngawur. Menika Dewi Waradrupadi. Udus. Waradrupadi kasinggihan mekaten. Iki putri saka ngendi teh? Saking negari Ngamarta. Kok tekan kene dipun cidra Prabu Kalasreng. Ning ngono iki berarti bekase Prabu Kalasreng. Dereng purun dipun garwa Prabu Kalasreng. Waduh, isih urung tau dijamah. Dereng. Waradrupadi wonten dawuh Prabu Kalasreng mati. Negara Giri Kadasar ingsun ingkang lenggahi. Panjenengan sinten? Prabu Patokol Bawarsari. Patokol aja kuwalik ya. Patokol. Nggih. Nek Prabu Kalasreng wis ora ana, terus aku sing dadi ratu kira-kira kowe nek tak merit piye? Menapa sinuwun? Kowe pate goblok iki tendian. Merit kok ora ngerti. Merit ki ijab kabul. Mekaten kula dereng paham. Mula sinau. Inggih.
Kowe nek tak merit gelem ora? Merit menika menapa? Tapet bojo. Sinuwun menapa panjenengan saestu? Heeh. Lahir batos, lahir baten. Tobat kula purun sinuwun. Waduh! Te wonten dawuh. Iki lho Drupadi wis nyekeli wudelku. Te wonten dawuh. Kowe kok ngoso kowe. Dundang kok ngoso. Inggih wonten dawuh. Ate inggih. Piye perasaanmu nek wong lanang dicekeli weteng ngene iki? Geseng nyekeli wong wedok ayune kaya ngene iki, Teh. Aduh, Teh. Teh aku tukoke pil kita. Badhe kangge menapa? Aku wis angel, Teh. Inggih. Nek ora dibantu nganggo obat-obatan sampun kados mekaten. Ora Drupadi kowe tresna tenan. Saestu lahir batos. Nanging kula nyuwun apa? Kula gelem dipun dhawuh panjenengan ning njaluk diwayuh. Edan. Are sukune wong bagus ngene iki ya, Teh. Inggih. Bagus apa? Jabure kaya cowek ngono. Aku madake ra krungu. Cowek nggo ngulek ndasmu ki apa? Nyuwun pangapunten. Pangapunten. Nok sebarake. Marahe nyuwun pangapunten menika pikantuk keris menika saking pundi? Pikantuk keris menika saking pundi? Iki ngene prejure tak potol iki. Banyu keras. Tak banyu keras. Terus tak nggo ukiran keris. Inggih. Kiai Jalak Pamengkang Kurungan. Oh inggih. Menawi dipun wayuh, sapa sing kudu tak wayuh? Panjenengan kedah pados putri kalih cacahipun supados sak mangke kula gadah rencang. Serius? Inggih. Lahir batin. Lahir batos sinuwun. Padhe wonten dawuh. Ngadhep kene. Drupadi wonten dawuh aja cedhak-cedhak pate abape mambu. Inggih. Ngestakaken dawuh. Ngene di samping Mas. Mas kula ngenipun nyebut Mas sinten? Mas Patok. Mas Patok nggo matok cengele. Piye PT? Kula ngaturaken panjenengan pantes sanget ngami Mas Patok. Ngapusi iki. Padahal aku ora krungu ya. Tak apura, Teh, tak apura. Ora masalah. Teh, wonten dawuh. Kowe tak kongkon negara Ngamarta. Inggih. Nang Ngamarta kowe nyuwuna putri loro sing banget kudu dadi marune Wara Drupadi. Sinten sinuwun? Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Sinuwun. Dewi Werkudara menika sanes putri nanging menika satriya. Raden Janaka menika sanes Dewi Janaka. Menika satriya sanes putri. Pate. Kowe arep nyenturani rembuking Prabu Pathokal Bawarsari. Heeh. Hah? Dalu tak hukum pices kowe. Waduh, sampun. Nek ora gelem mangkat sendika. Dubriksa Drupadi. Wah, jan. Kowe manjinga ning akekku mata kucing. Nggih. Kowe tak gawa ning negara Ngamarta mergo aku kongkonan pate kok kaya ora percaya. Marengipun, ayo. Di tunjem. Pateku kae. Ditungka. Ya, ratu rong suwe iki
ora ngerti basa. Ditungkok. Inggih, mancing pundi? Kono. Nggonake inggih. Jarikmu keri. Inggih. Semilake inggih. Nyuwun pangapun. Ayune. Wis, mapan ning nggonake ya, sayang. Inggih. Aku tak nututi patihku kae, patih petok patih. Dikongkon klomat-klamet. Lah malah ngangkring barang. Tendangi tenan kowe. Semar kok mlayu-mlayu karo Garing karo Petruk nggih. Eneng apa? Kula mboten ajeng wadul. Ning lakon iki kasunyatan. Kasunyatan piye? Karang kadempel kerawan Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Mboten kanyono-nyono merga dawuhing Begawan Durna ngupaya Dewi Wara Drupadi anggenipun murca. Lah kok rawuh teng Karang Kadempel ngemban dawuhing Begawan Durna. Jarene Wara Drupadi saged timbul teng negara Ngamarta ning kudu ditumbali nyawane Bagong. Lho. Lah terus anak kula Bagong dioyak-oyak kali Ndara kula kekalih. Kula njaluk pengadilan Ndara. Ora gak. Werkudara. Nggih. Kang endi kowe? Ngupaya Kakang Mbok Wara Drupadi entuk gawe sekedhap malih tumunten badhe kundur wonten negari Ngamarta. Lho, kok sekedhap malih? Ketemu ora? Kaliyan lho, Mbak Yumu. Inggih dereng nanging syaratipun sampun kelampah. Oh, syarate wis tok lakoni. Sampun. Wis Werkudara. Wis. Syarate apa? Syaratipun inggih menika menapa menika inggih sejatosipun. Ayo Gage matura karo dulurmu tuwa syarate apa? Inggih menika kuwanda. Kuwanda inggih kuwandane sapa? Kuwandanipun menapa menika kuwandanipun ge omong ora menapa menika diulak-walik nggih anu Koko Prabu mboten duka lho mesine ora yen panjenengan kuwi dadi syarat kunduring Nyai Prabu Nyai Wara Drupadi aku ora bakal duka kuwandanipun Bagong piye kuwandanipun Bagong kuwandane Bagong Panakawan. Inggih. Terus kowe mau matur wis kelakon, tegese Bagong wis tak pateni. Mboten kula pejahi nyamung nyemplung telenging samudra. Nyemplung telenging samudra Bagong nek ora mbok oyak-oyak mesti ora kelakon nyemplung. Iya toh? Nggih. Coba to Janaka aku tak takon karo kowe iki jane duwe nalar ora to? Kowe kuwi padha duwe rasa kamanungsan ora, Werkudara? Nggih. Tak takon karo kowe sing ngakon mateni Bagong sapa? Durna bapakku. Wis ping pira kowe percaya karo Durna? Ning nyatane ngawu gawar ngawur ora ana nyatane. Durna pendhita sing nyata. Nyatane ngono apa aku tak takon?
menehi aku kawruh panunggal. Sing menehi kowe kawruh panunggal kuwi Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Wong satemene nggomu banget percaya karo Begawan Dura pekasan kowe dijlomplongake cemplungke segara wae panut. Nanging merga gedene kapercayanmu kowe ora tekaning mati iso ketemu karo Sang Ruci Bathara. Kuwi dudu Durna sing menehi. Nanging kowe pancen pambudidayamu dhewe. Lah kok dadi kowe saiki tuntula karo Bagong merga perkara Durna? Ning nganti Bagong iki tekaning mati ana tantrimaning dewa sing sago nyangga sapa? Sing sago nyangga sapa? Wah, lah adik-adikku tok kaya ngono ta pikiranmu kok, Dok. Kutung nalarmu ora ngerti kanan pala. Wun. Sapa iki? Kula Patih pangreksa praja saking negaring Giri Kadasar. Kula utusanipun Prabu Patokol Baworsari. Terus karepmu dereng kemawon mlebet wonten negari Ngamarta wonten mriki sampun lenggah priyagung-priyagung nata Ndarawati kadange Werdanata ing Ngamarta. Jinuwun. Kula badhe munjuk atur kepareng badhe pinanggih kaliyan Sun Prabu Puntadewa. Yen wis ketemu kula badhe ngaturaken utusanipun Nalindra ing Giri Kadasar Prabu Patokol Baworsari. Sire piye Ratu Gustimu wis ta cekak aos wae. Badhe nglamar putri Ngamarta. Lho, putri Ngamarta sapa? Inggih menika badhe dipun wengku garwa naminipun Dewi Janaka lan Dewi Werkudara. Gelo, kula arep dilamar gelo. Werkudara arep dilamar gelo. Wong ki nek kondang, wong ki nek kuncara. Wah, lah jebul sing seneng karo kowe iku ora mung wong wadon. Wong lanang barang seneng. Ya ta Petra? Nggih. Ayo ayu ndasmu. Kuwi jenenge sapa sing tumindak ala wahyuning bakal cilaka, sapa sing mbak becik mesti ketitik. Nggih ta sinuwun? Iya. Wis benengke wae. Aku tak ketemu karo Patih mau, tak kandha karo Patih mau nek Janaka sago dilamar Prabu Patokol Baworsari. Koko Prabu. Koko Prabu sampun kados ngaten Koko Prabu kula isin. Kowe duwe isin wae. Kowe duwe isin? Inggih. Yen kowe duwe isin kudune kowe duwe rasa welas asih. Ning kowe koncatan rasa welas asih. Kowe mentala karo abdimu Bagong. Lah gunane apa kowe duwe isin? Coba aku tak takon karo kowe. Gunane apa kowe duwe isin? Wong kowe tresna asih rasa kamanungsan, kowe dibelani Bagong seprana-sprene wae ora ngrasake dibelani kok. Kowe isih duwe rasa tresna asih ki asihmu nggon ngendi aku tak takon karo kowe. Setan ora melek matamu. Wong lanang diwedokke ora ana Dewi Werkudara sing ana Raden Werkudara saanane waton Werkudara diasmu. Mudar wani madunke Werkudara tatane nyawa sepelekke. Wah, kon rene Ratu Gustimu suweke cangkeme. Oh, jog jeng. Suram-suram tiwangkana ki nggih. Yen mangos wong kang layon. Dene langkang manise. Wadanane ra layo kumelku jam ora raut. Oh, lah Patih. Muga-muga entuk papan sing jembar, swarga sing sempit. Raden Werkudara kowe membunuh Patih. Iki Prabu Patokol Baworsari Sirnana legane ati.
sayangku. Wah, Raden Werkudara jebul ayu tenan. Ya ampun nganggo kathok seksi banget. Kathok ketat meneh. Waduh Raden sing pamungkas. Aku sayang karo kowe. Kowe arep tak gawa ning negaraku ngiri kadasar. Kowe arep tak dhaup. Raden, sayangku, cintaku. Muah, muah, muah. Wah, iki Pathokol Bawursari dasar kepara nyata. Kemana kau? Iki sapa iki? Raden Janaka. Dewi Janaka. Iya dasar kepara nyata. Ayune tumpah undul. Dasar asu. Ana lancer kuning. Tolong sawangan aku sing nandang rindu. Tolong mulia saurna utangku. Kang atiknya. Ayo tak pek bojo sayang. Ayo. Aku lanang. Ora masalah. Aku asih dhisik. Aku lanang gelem wedok gelem. Aku kuwi lanang. Cahedan Pathokol Bawursari tak pecah siramu. Nyo pecan. Sayang. Apa iki? Awake kok dicet ireng. Iki sapa? Pathokol Bawursari. Prabu Kresna, Prabu Kresna. Janaka tak pek, Werkudara tak pek. Weh lah janjane kowe tak kandhani ya. Upama kowe ora seneng karo Werkudara karo Janaka kuwi, janjane sadurunge kowe patihmu tok kongkon mau, Janaka karo Werkudara kuwi arep tak ijapi. Edan. Masa lho tenan. Mergo aku ya tresna karo Werkudara karo Janaka. Wah, padha-padha raja penglamar pancen ngono ayo padha dilamar bareng ayo. Kakang Semar. Dipol, aku tuluh ngono. Kakang Semar aku tuluh ngono. Kok ora Bundarawati malah melu-melu perkara iki. Pripun nek kaya ngeten iki? Nek kula nulungi napa labuhan kula ajeng manglalekke. Nggih. Sampeyan kewirangan lho diwadonke wong niku nek cara kula kaya didak sirahe. Sampeyan iku satriya jagan nganti keberbeken memandangi Ndara Janaka, Ndara Werkudara kok ming ajeng diramar Ratu Petruk nika. Pun pripun? Aku luput. Kakang Semar aku kleru. Yen Bagong isih urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Yen Bagong urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Semar, aku tulung ngono. Aku tulung ngono. Prabu Pathokol Bawursari. Piye, Prabu Kresna? Kira-kira kowe milih sapa? Janaka apa Werkudara? Aku terserah lah. Aku manut. Aku njaluk sing libidone dhuwur sapa iki?
Janaka. Aku Janaka, kowe Werkudara, aku nek gedene semono kae ngayahi. Repot-repot. Gagang Semar tulungono aku, Kakang. Ilang Janaka karo Werkudara kok malah wujud Betor ngetor bathukmu iki apa? Sinuwun Darawati kok malah melu-melu ya wis ben. Aku mangkel kok karo Janaka Werkudara iki pendak-pendak tanpa petungan. Sak penake dhewe kok mentala karo Bagong, aku rak ya ora trima to nek nganti mentala karo Bagong. Wong Bagong iki ponokawanku. Nek nganti Bagong dikapak-kapakke iki cilik diloloro gedhe tekaning pati, aku sing ora trima. Garing nendi? Teng mriko. Petro teng mriko. Kae kon ngajar ratu kae. Lambene kula ora pangling. Ya pancen le dandan ki lambene digawe ciyut. Kan kita orang goblek banget. Ning kowe ra ya kelingan to. Bagong iki mesti mambu solar. Nggih. Lah wong saka kene breng-brengan ngono kok. Petro adimu jek urip. Wos, lataki tenan ra. Untuk sandangan saka ngendi to, Wer? Jangan salah. Kok kamu memanggil aku Wer? Aku raja dari Batavia. Duapure kaya ngene kaya aleman ngingu jenggot barang kok mingu wedhus sing iso mana. Aleman gong ora. Apa iki wani nganu bedhek karo aku? Wek saya sak asyare. Terus reng, terus. Wah. Aku wae terus. Ah iya. Bagong anu gareng nendi? Aduh. Sik ngimpi dadi manten aku sik mati gareng. Ah gareng mau ning ngisormu ya. Heeh, tak walik. Oh tak jeblos-jebloske aspal sak kayange. Reng tangi reng, ada dadi ratu kok. Ndadak mati barang reng. Ya wis ora masalah. Bojone gareng rada lumayan lho, Truk. Ah iya. Damine nang omah ya. Ya. Ah, plinteng tenan ya. Rumasane anggere muni ana dulure mati kok bahagiane ra jamak-jamak. Ning arep do aneh-aneh ora. Bagong, nggih. Bagong, nggih. Sida arep ngepek aku. Sida ngedek. Wah, duwer. Lenggor. Wah. Ajar. Lah kowe iki terus entuk-entuk amuh apa kowe kok dadi ratu barang? Weh, lah niki iso dadi pepadang tumraping negara Ngamarta. Gusti Ayu. Medal Gusti Ayu. Gong tak totok sirahmu. Nang akeh kok dikopi kok. Mumet sirahku ora.
Edan. Lah iki Prameswari Ngamarta mlebu ning ngake dikopiok wae. Nek mboten dikopiok ora metu. Metu ta? Iya. Kandhane kok. Ame kula ngeten kowe. Aja metu ora. Aya keten kok. Nek mboten dingatenke ora metu. Iya. Ngerti aku nggih. Bagong aku njaluk ngapura. Nggih, pun mboten napa-napa. Sing penting Ndarawara Drupadi wis kondur teng negara napa menika? Ngamarta. Terus kula ya wis iso mbalekke Ndaiwara Drupadi. Yai Ratu inggih ngatur panuwun Koko Prabu inggih sami-sami. Mrene nek tumindak nganggo petungan ora sak karepe dhewe. Nggih? Yo. Lameng ya. Ayo wis. Nanti. Mbok rasa kesusu ta? Santai wae. Yo Bagong aku njaluk ngapura tiba sepadha-padha. Tak kira nang omahku tenan. Gareng ya sempat-sempate mlayu bali. Anggembok omahe. Bojoku tak pasung tak nang kamar. Aneh-aneh wae. Wis gunungan.